Sebuah nyandak orang. Sanduk nyandak tapi ra nyandak. Iya, Pak. Dimas iki yo. Akhire wis pinter. Pinter nih, cerdas. Ah, sudah soya, Pak. Kayak perindapan. Udah, kok sarukan. Mas Joko Ribowo, kiper dari mana? Mas Joko Ribowo di PSIS. Eh? Saiki kok. Eh, saiki. PSIS. Lamongan. Lamongan, Lamongan. Lamongan nak dipangan. Enggak apa kuwi? Heeh. Sopo ngerti, Mas? Sopo jenenge? Lali sih. Persipa Pati. Iya, Persipa Pati. Ora aku malangan. Aku ngerti tah tapi aku tidak ngerti. Ndajal kowe. Ndajal aja. Semoga Mas Joko menjadi kiper timnas Indonesia. Amin. Amin. Ini saat ini nih pertanyaannya, Re. Saat ini. Kata Paulo nggih. Tah Citi. Inter Milan. Inter Milan. Ora Inter Milan. Kaosnya tulisannya Lenovo. Berarti kiper Lenovo. Yo, kiper Lenovo. Kiper Lenovo. Takoki yo. Ki takoki. Sik nang ngono. Ning Lenovo enak ora Mas. Bayarane gede ora Mas. Nang tim Lenovo iki sak ngerti tim Lenovo melone ngendi? ASEAN. Jerman. Jerman. Kok ngajak Jerman. Jerman di blok ndi? Jerman tidak Denmark. Eh Denmark. RT 3, RT 3. Eh ne wonge ngono kuwi. Denmark RT 3. Sing sijine yo. Andi sak kidul mae. UGD. Heeh, ndah. Sak kidul mae Pak Yetno. Gak cita yo. Nene UGD ra aku. UGD apa? UGD. UGD apa? Dikayen. Piye Mas Joko Ribowo, kowe nek cara dadi kiper koyo Mas Joko Ribowo apa? Gede dhuwur. Nek Mas Utek ya gede dhuwur eh gak le. Sangar gede cendek. Ya sangar gede cendek. Nek Mas Bowo, nek iki. Sangar gede. Dong. Ora Mas. Kuwi ora Mas. Ngene iki ya tenang. Tenang iki. Utange gedhe. Mas Joko Ribowo semangat. Iki lho ditekoki Dimas kiper ndi yo. Jarene kiper Lenovo kowe omonge. Oh salah Dim. Iki kiper Realme. Lah iki pe tulisane kaose belakangnya Amit ya Lenovo. Mas Joko Ribowo kiper Lenovo ngono kok. Aslinya ngene iki jono njaluk sponsor kok Lenovo. Eh ngono. Aku siji yakin. Aku siji. Jajal Dim kiper ndi Dim? Tekok Dim. Yo yo yo. Parah. Siap. Iya iya. Eso 96. Oke. Ya 96. Oke, cek masih kosong. Minggir, minggir. Oke. Oke. Bacor. Rul. Rul. Wahyu agak kesini yuk. Iya. Wahyu Prabu. Gak enak Pak, jangan panggil Wahyu, Pak. Wes jenenge Wahyu sore. William. Eh. Oh iya. Mas aku bisa jaga jarak kesini dikit. Bacor aman? Aman. Eh, action. Misalnya koyo Arema Malang, terus PSIS Semarang, Barito Putra. Nek gak ngono apa sing lokalan-lokalan kene wae Mas cedak-cedak wae. Contone koyo Persipa Pati. Apa sing tanggone? Dit. Kowe mau kondi. Kemesan alun-alun. Gak mau karo susi ora wani blas. Kowe ra wedi karo anu mburim sapa? Takut. Kenapa? Jare yo papi. Papi sapa? Papinya. Iye. Aku meadol dadi ora payu. Lah kok iso 15.000 ora kelemesen opo? Kowe ndak ora ewah karo kiper timnas ning mburi kae. Halo Mas Joko Ribowo. Oke. Bowone lho. Keren-keren mantap. Heh. Padha bowone tapi beda nasib. Kok iso? Sing siji berwibawa. Heeh. Sing siji suka dibawa. Suaru, suka dibawa, berwibawa harus suka dibawa. Waduh, mantap. Semangat, semangat, semangat. Pamitan mulai. Oke, nanti foto. Udah dulu. Atau tiga kali lah. Yeah. Sampean saya. Nyepul. Jadi semangat, acting sama Mas Joko, sukses selalu pokoknya. Mas, tangnya gini bisa gak ya kiri? Terus kok gini, oh tangnya, pertama ngono terus, yang kedua amit mas, tadi ini ngarek lu tangan kiri nih, mas, tangannya sampean yang kiri gini gini,
Sik kok Instagram iki lho sing sing viral lah. Lah dikono. Nah. Kayak nah, gitu ya. Batik batine Mas Joko kan ini. Bocah kok asu banget. Terus itu selesai terus. Makasih ya, Mas. Terus Mas Joko kan out terus alhamdulillah bisa foto karo main bola, main interviewan. Yes. Apa tak? Iya, pacaran. Facebook lo. Jangan lupa coblos. Pas fotone kan. Bawa. Cepul lho. Ya ora ya. Misi-misi. Ya, misi-misi membangun karaoke. Ono amah berapa ta? Wujud los tanpa modal ngono. Lah fotone kan ning HP-ne Mas Joko rupo wowo. Duh, mak. Gila ya. Ngono ya. Tapi fotone kan ning HP-ne Mas Joko. Gagal. Oke. Ready? Mas Tek, konco sing paling sugih sapa menurut kowe? Nek Mas Yopi itu biasa, sederhana. Iya. Cara warung makan itu warung makan Burjo. Padang. Burjo, Pak. Burjo. Burjo kok nah, Burjo. Iya, terus. Terus Mas Wendy itu cara ngono menengah ke bawah. Menengah ke bawah. Lah nek sing paling nek Mas Mas Jadi itu standar ke atas karena tidak doyan udut. Nek sing paling sugih, paling kaya yayasan di mana-mana itu mung siji. Bu. William Prabowo. Indikatornya apa? Perkorane apa? Karena begini, teman saya itu cuma satu merek rokok. Kalau Mas Bowo itu dari semua segala jenis merek rokok, dia punya, Pak. Dia ngemut. Iya. Cuman maksudnya ngemut. Alah kok ora ngerti kok. Pokoke sigra lumaing asta. Ngatong lho. Berarti kok ngemis ngono ah kasarane. Pokoke anggere ono plat rokok, Mas, yo rokok, Mas. Jadi semua merek ada. Heeh. Iku paling kaya raya. Iya. Ngene kok mbok kono ora parehi akur karo bowo. Kata-kata buat sutik satu kata buat sutik. Ono Jesslyn. Ora apa-apa rong jowo. Sutik asu. Oke. Dua kata buat bawa dua kata. Dua kata. Bon bin cacat. Ora cacat mental. Dua kata buat sutek. Matane pecak. Kowe kata-kata buat bawa. Asu asu asu. Nganu kemayu, Bu. Kemayu Jawa. Ngene wae. Sok do dijak banci, Bu. Do. Aku kok seneng aku gak seneng blas aku sedih aku ngeneng banci tak dole setik dadi banci tak dole ndak dole ndi tak dole wagenan kan pijet tok pijet abi karo kamu kamu jaran apa gitu aduh ya Allah ora astagfirullah iku berguyon tes masyaallah aku jare mbak-mbak masyaallah. Wes aku tak genten Dedi ta. Dedi ku urung dijak komentar. Anti. Dua kata buat bowo. Karena kalian udah menghancurkan ya. Multi talent. Pas bisa ya. Iya. Coblos nomor 2. Harus disiplin loh. Iya, iya. Nek menurut kowe Ded, sing jenenge bowo ki piye? Susi. Kok wis lengo gedeng aku. Iya, iya. Nek menurut bowo. Bowo ki piye nek menurut kowe? Kangane mikoplo. Kok iso? Luwih nemen saka mikoplo. Masalahe, masalahe mang jadi setopat. Heeh. Wis sore tek. Sigro lumayan asto. Sigro lumayan asto. Aman wis nggo. Ngatongan ngono Mas. Ora lah. Siji meneh, Pak. Ala-ala lagi sik kancane awak dhewe. Siji meneh, Pak. Siji meneh apa, Tik? Pangrebut kamardikan. Oh, pangrebut kamardikan. Ganteng dhewe. Paling bagus. Ora pahlawan ngono. Ora sido, Sus. Kenapa kamu kok ikut terus, Sus? Engko nek Dedi soteng karo Santi kok rembo. Tutup telinga. Biaja piye? Biajak Mas Dedi ya. Tutup hidung, tutup hidung. Tadi ada Mbak Santi kok diam saja kenapa, Ded? Rambekan. Tutup hidung. Rambekan blas semua kenapa? Ono mandure kok entek-entek ra ndungu. Ayo bau. Ndur mandur. Iki lho Dedi ra iso omong. Ngono. Halo Mander. Dedi. Selin. Bau. Bau. Pakde bau. Bau piye wangine ra karuan kok bau. Mulut.
Ayo, udah jalan bau, tutup mulut.